kupancen uwong sing tuno aksara ora bisa nulis ora bisa maca nanging ati iki isih duwe rasa ku pancen wong cilik ra kaya raja bisa mangan wae aku wis trimo nanging ati iki isih duwe rasa gedang ajang pincuk saiki wis ra kelingan biting bingi kare kok apusi awakku yo nganti kering dong gedang sing tak gagas saiki wis ra kelingan diwas kediwasan melu nandur nanging aku ra ketuman aku pancen wong sing duno aksara ora bisa nulis ora bisa maca nanging ati iki isih duwe rasa rasa tresno kaya dong gedang ajang pincuk saiki wis ra kelingan biting bingi kare kok apusi awakku yo nganti kere laras godong gedang sing tak gagas saiki wis ra kelingan diwas kediwasan melu nandur nanging aku ra ketuman ku pancen wong sing duno aksara ora bisa nulis ora bisa maca nanging ati iki isih duwe rasa rasa tresno kaya tumrap